Wah. Barang tak rasa-rasake poso dina iki kok suwi banget ya. Aku kawit teko sawah, kawit teko kado-ado. Kok urung teko sore-sore, padahal aku iki ya wis lesu. Waduh. Nek ngene carane aku nunggu buka puasa. Tapi nan, piye ya? Olah pripatku ngantuk. Ya wis, tak anteni karo turu wae. Abang aku ya lemes. Aduh. Loh. Tak sawang saka kadoan kok tamat-tamatke. Iki kok ya ora kleru ora liya. Iki ngono sing jenenge Bagong. Loh. Mosok yamene iki turu ana ing cedhake ratan kene. Apa to wis rampung kabeh gaweane to Bagong iki? Wah. Kepiye iki? Aku tak gugah. Aku ya rada ora kepenak. Mosok aku cecah wadon gugah arek iki. Ngono aku didarani apa ta apa. Nah ora dadi karo-karuan. Ya, sik. Tak tamat-tamat iki sepi banget. Ya wis tak gugah wae kok timbang keblabasan nganti bengi. Bagong. Tangi gong. Aduh. Asaku sapa, Mbok? Lho. Iki kepiye ta, Bagong? Aku pas iku aku lemes kok, Mbok. Aku iki kan menunggu buka puasa. Tapi nan aku lemes. Ya lemes piye? Nah aku kok buka. Emang iki wis ngene ta, Bagong? Aku iki ora sengaja liwat ana ing kene iki kepapakan awakmu sing lagi istirahat layah-layah ana ing pinggir kene. Pancen yo ngono kok. Aku lagian iki mau yo kebelet. Maksudnya iki kebelet ngantuk. Lah terusan aku golek nggon sing sekirane kena tinggu bubuk ya aku langsung bubuk kok. Yen tak Bagong. Kepiye, Mbok? Ya aku ngono janjane oleh pembuka awakmu iki supayane piye? Lah engko nek awakmu luru kakakmu gareng ya. Iki rak mesakno kakakmu gareng, ngono. Ngene lho, Mbok. Sak temene ngono iki aku ya wis nganu ya, Mbok ya. Aku iki mau ya wis rampung kabeh garapanku. Penggawe aku ya wis bar. Tapi nan aku iki menunggu buka puasa. Tapi aku wetengku lesu. Tenggorok aku garing. Tapi nan aku harus kuat. Kan aku wis belajar. Iya ya tak Bagong. Kepiye, Mbok? Ya aku dhewe ya lagi kenalan kok, Gong. Aku wis diparingi wejangan mboke supayane dadi sing pribadi, sing luwih ati-ati lan luwih mengintrospeksi diri ngono, Gong. Bener banget iku, Mbok. Awake dhewe padha-padha senajan lagi berusaha, senajan aku itu wis rada gede, cara ibaratnya aku kasep yo gak apa-apa kok. Tapi nan ada niat dalam hatiku yang terpaling dalam bahwa aku memenuhi kewajibanku kok, Mbok. Iya bener banget aturmu, Gong. Jarine mbok yo ngono, senajan telat-telat to umure wis tuwa ya ora apa-apa. Tinimbang ora babar blas ngono, Gong. Bener banget, Mbok. Iya. Ngene Bagong, kepiye, Mbok? Iki ngono aku janjane ya arep liwat. Ndalah pedhok awakmu. Lho biasane awakmu kan karo kancamu to, Gong. Ngene lho, Mbok. Aku iki janjane yo ngene yo. Aku iki nganu mau yo sak temene ngono. Lagian aku mang marep bali. Lah, iki teko kene aku mengantuk. Jadi aku turu. Tak kira wis senging, jebule nalah durung. Ngene to Bagong. Kepiye, Mbok? Lah iki kancamu Pak Gundul nanti. Pak Gundul iku biasane kelayapan, Mbok. Lungane aduh-aduh banget. Iya. Ngene Bagong. Kepiye, Mbok? Lah kok wae Pak Gundul tekan kene, Gong. Lah. Loh. Bagong. Kepiye, Ndul? Iki ngono ta. Sawang-sawang saka kadoan kowe ku mencurigakan, ngono, Gong. Maksudnya kepiye ta, Pak Gundul? Ngene lho Dinak Limbok. Iki ngono awakmu diapake, Bagong. Lho. Ngene to, Pak Gundul. Iki ngono wulan poso, ora oleh ngarang cerita lho Pak Gundul. Iya apa? Iya. Bener. Ya wis aku takok sing genah. Bagong,
kepiye Ndul iki ngono aja ngganggu dia lho Kong maksudnya kepiye ta Ndul ngene lho Kong dia iku calonku pujaan hatiku kekasihku lho Kong sik ta kawit kapan aku dadi kekasihmu to Pak Gundul iku aja ngono mbok aja ya iki ngono aku pas iku ngipi kok dadi kekasihku ngono Ndul Gundul kepiye Gong namangku bae sing genah iki ngono Pak Limbuk iki yo nganu kepiye urung nampa katresnanmu ngono Pak Gundul kawit biyen nganti saiki urung ketampa iki jandane iki sida ta ora Gong ya ora sida lho aja ngono Gong Pak Gundul kepiye dina Limbuk aku iki ngono janjane arep takon marang awakmu kok ndelalah dirimu dan dirinya ini ya awakmu dan dia ini saya perhatikan dari saya tamat-tamat ke ya kok ngobrol-ngobrol iki apa sing dibahas ngono Gong aku ngono mang membahas tentang kita berdua kok Mbok lho lah kita berdua piye iki maksudnya sik Kagong kepiye dina Limbuk iki engko ora dijabar nganti sing tak temeni ngono Pak Gundul mesti salah paham lho Gong ya ben kono salah paham lek ora wong pancen wis Pak Gundul ngene kepiye ngene ceritane aja ganggu kekasih hatiku lho Gong wis ora kudu siap Pak Gundul kepiye dina Limbuk satemene iki ngono ngene aku nalikane arep liwat teko kene iki tak sawang ana sing keturu ana ing kene lha iki ndelalah kok wektune iki wis pancene wis sampe magrib ya sediluk meneh iki bakal buka poso lha engko nek gageng ora digugah ra mesake engko nek keblabasan nganti tekan bengi ngono Pak Gundul Bagong iku wis penggaweane keturu ngono nalikane kuwareken ya turu nalesu ya turu yang jenenge Bagong kok serba turu serba bisa Dul kepiye Gong iki ku jangger-angger mangap ngomong nek tak jewer kupingmu siap ya wis ngene Gong ya aku nak arep nutupno lakuku ya Gong sik aja keburu-buru aku lho ngomong robar ngene ya dina Limbuk engko bengi iki aku kepengen ya mengajak dirimu ayo Dul pikir ngajak apa Syagong aku ngomong kowe urung tutup mengajak dirimu bertraweh bersama engko nek pas balik kita berdua berjalan bersama-sama ngono dina Limbuk akal bulusmu iku lho Dul iya aku iki ngopi sepurane wae Pak Gundul kepiye aku rasa nampa panyuwunmu kena apa lan kene disawang wong-wong kae apa padha ngerti awake dhewe iki rak dadi sing ora genah ta Pak Gundul alah ya wis ora apa-apa ya Gong ya mbuh ya wis kono balian Mbok ya sepurane Pak Gundul aku tetep rasa nampa apa sing mbok pengenke ora apa-apa padha iki mau jane kepiye Gong kok kowe teko kene berduaan sama Limbuk iki apa ora eling poso Gong ngene lho Ndul aku iki sakjane eling poso tapi nang iki mau ya aku gak sengaja nang kene iki ya berdua mergo gak ada maksud lain Ndul mau aku karo Limbuk sebagai sahabat yo ketika aku ketiduran ya dibangunke ngono wae ya wis timbang aku ngajak Limbuk gak jadi ya aku arep bali ya Gong ya ingko delok engkas ya wis ngene Ndul ya bali Gong